ukurane wong tresna kuwi ning ati. Ora perkara dumeh ketunggon derajat pangkat drono picis iso seneng atine, iso nandang kabagyan durung karuan. Bisa uga mergo kakean derajat pangkat kakean drono picis, uripe ora bakal iso tentrem, tansah ngrasake rasa durga ngongso-ngso kuwatir was melangan sak piturute. Mula pinter ronggo metung-metung kelawan kahanan urip,